Alhamdulillah. Dok. Nggih. Jas. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, seni budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nduk tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih? Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih lho. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, pinter golek duit. Lah iki buke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah nggih. Bayarane wis. Oh, nggih nggih Ono nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Derek. Bapak sing lanang, Dok. Bapak yo lanang. Oh, lah iya. Oh, alah Pak yo galak ini galak jadi. Galak. Om pelek. Lah iya yo masuki bapak ki lak yo sik tetep. Bapak yo lanang. Lah iya yo. Lah iya bener om. Sik, tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, Oh, lah iki. Kok rasa njaluk ibu awakmu kudu Dok. Ayo, jajal. Iya. Bapak kerjane Pak In apa? Ibu saya. Anu, pengacara. Kok aku Oh, advokat. Iya. Ibu Oke. saya kue rareti ya maksudnya apa kue? Pengacara kue rareti piye wi? pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum. Ah. Bantu hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, salon. Apik. Dadi iki duit penari. beras manten, bapaknya pengacara, aku nek apa mau wong lek perias lan bayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi hukum Sing nuntut bapak. Oke. Ngono. Pak, Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. ayo. Tenan iki. Lah ini kae, Pak Lekmu kae, Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, ngono. Sampeyan Lek gundulmu. Hei, Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki. Om. Alah rupamu jedek ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Lah karepmu ae. Bahaya. Lah. Tak karepmu sapa? Ayo lek ae nano. Ya. enak Lek Lek. sampeyan ini ndek bengi ora turu apa lek? Loh, Lah ngopo Sampe tak ireng gini ireng biyanget ngono lho. ini ndek pancen Om iki turunan panda. Oh. Ya pindahan ngono lho niku. bocah iki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake dijogo Fisik, tenan fisik, ngono fisik, lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Ini ngomong apa nek nembang? Syukur ngene bocah ya. Maksudnya lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 sandi tangga iki ketoke. Galake rami. Kita iki 20 nggih. 20 randi tangga. Lawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya yang mau ini. Dua lak muramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ono Nah. bebungah piyayi pingko Iya, iya. itu. Nggih. Seneng aku ya. Nembang apa bunga iki? Anu kowe ono apa ya? Ben wong iki ben seneng terus. Ah, paring ono tinggalan, paring ono tinggalan. Ah. Nah, senduk legit asli saking kalipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Teko kene mau pilang jam. Ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ono tinggalan bebungah atau tali asih. Nganggo swara, Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi kita Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok, Nduk? Gak percaya. Iso Muter enggak apa? Muter enggak apa coba. Oke. Kecek sik lek. Bocah ana sok mikir. Gocak ono ki lho kon Kok gocak. ngene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, ringan Nduk. ora? Gawe ringan ora? Niki kita jakno. Oh, alah dadi stand Hati-hati. Iki ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki dulu nek ngomong apa ning omah tuh jane iki. Iki ning ngene talang lho. Nah, tenan ya. Iki kan kita senggen. Ya, pasang. Lah ya. Heeh. Sego Mbak, sik nggih Mbak. Sabar. Pasti gede banget. Ya. Orang men iki. Wo tangane diubengke.
Lho, lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo jajal tanganmu ketokan. Mbok menawa Ketok matamu. ayo iki. Coba Nduk, sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Mana to? Iya no. Yang ngersani mriko Kene tak wis. betake Om kene. Coba nah, gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, sirup. Tak. Ya. Siarno to. Siarno. Itu kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah. Ayo, Nduk. Tangan, Nduk. Tapi tau melu sirkus lagi ya. Kaya ngono kuwi. Oh, dene sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enak. Kosong. Nah, lho, siji lho. Lek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu kok iso. Siap, Nduk. Pas. Oke, tontonan ini mau menghibur bagus. Rumpang sambu ya pasal malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene, Nduk. Ini, Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. Lek tangane Bayi nih. Kawit kecil ya bali ya. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali enggak iso. Sampeyan karen jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tau ngene kok keceket sing tanggapan kok boyo pedho. Ini iki sing klitik sing ngendi sing kluduk sing ngendi to? Kritik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek klitik. Guduk. Oh, iki kluduk. Iso guyu kowe. Iya. Loh, paling kowe. Ani. Iki om guduk. Iki kluduk. Iki om kritik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluduk sing oke guru. Nggih. iya. Nah. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis jas. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki Ular kambang enek kok iso Jerman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes. Wah, nggih. Coba. Iki saya ajaran nggih. Oh, Nggih mboten napa-napa cah. Pun. Iki ajaran agak dek wingi tenan iki. masa sih? Hmm. Ada pelon tak ada. Ada pelon. Oke, ke kamarin ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau ya kok. Nyaline wis uji ya. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluasien sinawang sa selai hai Ya kemenya. harus dong namanya Bang Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok kaya Mendes kok. Ngomong. Iya. Menese nggih lak lali aku. Abang melu kowe kakek aturan. Ya sana. Urenge dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu kulo sing ati jati ora balen jati Ngene mau pas. Iki Jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari iki. Ya. dasar nggih
Tak karepmu. Dan iki lele jaluk di cadak tali gocene teuteng tenan iki jaluk iki. Iki jane sindel kok gento iki jane. Benda-benda sakabeh. Kok dingak-dingak. Jadi bosane wong Jadi nek iku sok koyo untuk ngono. merusui dicandak terus Tali gocine Teuteng glosor. Bener. Berarti candah tali gocine Seret. Tewu. Glosor. Lara lho. tewu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe lho tang-tang. Apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane ngomong terus karo nginah ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, gane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. kok kene iki mesti dalane. Ayo. Serlenjar kuning nemu kiring. Cepet mending. Ya cepet tole, iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono. candak tali gocine. Kang tak dilet ndasmu. Tewu tenan lho. ha untuk merusui ae kok. Pindah. Pindah masih Ampun Kok ya enek atrah. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek to, Iya iya. Tak karepmu. Aku kelingan anak. sek to lek. Kiwas yen ngendika lumas jiwate yen alire kuwatine kotake sapa Ayo, ayo, newa, nodya. Kudu bisa ndekake pacelan Allah mengerti nama sepada aja lali ning kepoyo ayo ya Mulan mlayu Bocah ki penguasaan panggung harus itu kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Ini apa lek? Blacking. Apa? blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Kene mau jane mau pas iki mau. Lalalan. Oh, itu Allah. Nah, iki pas kali kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. Masa muka Arab lu bawa. Mendes kenis Ganes nenis Ganas ganis jane ngelik ya teko. Pacaane tregel Yeah.
Tepuk tangan untuk adik kita. Tangan Sampai dan luar biasa. Saat ini sampan